Tuku bata regane murah. Muga-muga kabeh para warga masyarakat Kedung Amba tansah diparingi berkah lan barokah. Ya. Tuku bata dideleh sanding sumur. Muga-muga kabeh wong Kedung Amba diparingi sehat lan panjang umur. Tuku bata karo cengkeh muga-muga wong Kedung Amba rejekine akeh. Tuku bata panas-panas muga-muga wong Kedung Amba tansah diparingi lunas. Amin. Apane utange? Sing cetha apa-apa kok lunas ngono kuwi. Ya, Tuku bata ning Karangjati, penonton Kedung Amba adalah penonton wayang yang sejati. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Luar biasa ya, Mak. Alhamdulillah piyayi kene isih tresna karo awake dhewe kaya taun-taun sing wis kepungkur sowan mrene no. Iya, ana ing Balai Desa Kedung Amba, Kecamatan Tanjung Anom Nganjuk. Yen tak buka sejarahku, bukuku dokumen wiwit taun 2011 nganti palungguhan iki awake dhewe sowan mrene dipercaya karo kabeh para sesepuh adi sepuh, para kiai alim ulama lan ugi bapak kepala desa, panitia lan perangkatipun anggenipun nderekaken sedaya para warga masyarakat Dungombo, anggenipun ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat lumantar adicara bersih desa. Iya. Ora owah, ora gingsir wiwit taun semono nganti sakyahene parandene piyayi Kedung Amba tresna karo kabudayane kaya mengkene ya, Mak. Pancen kaya mengkono. Mula aku kelawan kowe wajib ngaturake panuwun babil khusus dumateng Bapak Kepala Desa, Pak Lurah Haryono. Ya, muga-muga panjenengane tansah diparingi sabar, tabah, kuat lan penuh dengan amanah anggene ngrangkani ngayomi warga masyarakat. Ugi mboten kata lumpen ngaturaken panuwun dumateng Sang Ketua Panitia Pak Handoyo. Ya, sungkem kunjuk dumateng Rama Bintari. Lan ugi kadang kula sepuh Mas Yoyok Njodipati. Ya, disengkuyung karo YouTube Pak Udis Njodipati. Uga iki live radio wayang kulit budaya panjenengan ya kuwi Radio Njodipati. Kaya ngono. Nduk, kaya mengkono. Lan aku banget nyengkuyung lan ngacungi jempol adicara ingkang ditindakake dening para warga masyarakat ing Dungombo anggene nganakake tasakuran bersih desa. Bersih desa wis cetha dadi ajanging silaturahim, dadi ajanging sedekawan lan uga wujud syukur saka warga masyarakat kunjuk marang Gusti ingkang nyipta jagat. Kejaba saka kuwi bersih desa kegiatan sing sipate nasional. Kok iso ngono? Ora nyawang golongane apa, sugih miskine ora digagas, nadyanto beda agama lan kapercayan nanging wis manunggal tetunggalan melebur menjadi satu merga kuwi hajate wong sak desa sing intisarine ndedonga bebarengan supaya warga masyarakat Dungombo kabeh diparingi wilujeng sehat kuat berkah lan rezekine melimpah ruah putra putrine dadi anak sing soleh lan solekah. Iya. Lan sebabe apa Mak wong bersih desa kok dadak wayangan kaya bengi iki. Merga tradisi iki tinggalane para leluhur sing mbiyen wis babat lan berjuang kanggo mbangun marang desa. Para leluhur pepunden biyen. Aku kelawan kowe bisa urip kepenak mapan ana ing desa Dungombo merga lantaran jasane para leluhur. Kejaba saka kuwi seni tradisi kuwi mbuh sak propirane mesti nggawa pesan moral bab tata krama, subasita lan kabeh mau ana gandeng cenenge kelawan moral marang tingkah laku muna-muni sing luwes lan pantes supaya le ngendika lan uga le tumindak ora natoni atine sapa-sapa. Ya. Apa meneh jaman sing wis maju kaya ngene, Nduk? Akeh wong sing padha ngumpul
akeh sing wong padha cedhak karo awake dhewe ning sokso malah acuh merga ketungkul jagongan karo wong liya lumantar SMS utawa WA. Iya. Mula kula nyuwun dumateng Bapak Ibu sedaya kemawon menawi wonten tontonan wayang pas malam libur kados ngeten iki, monggo putra-putrinipun dipun jak mirsani wayang supaya tradisi sing kaya ngene tetep dingerteni karo para generasi. Ngerti yen babakan basa Jawa ki apik, ngerti karo tata susila kanggo nyelametake generasi supaya ora kelangan jati diri lan uga adat ketimuran sing pancen dadi ciri khase wong Jawa. Ngono ya, Mbak. Kaya ngono kuwi. Lan perlu dingertekake marang generasi saiki yen leluhure dhewe kuwi janjane wong ampuh, wong sing hebat, wong sing pinter, wong sing waskita lan wasis, sing peradapane wis tumata wiwit jaman kuno. Buktine adeke Candi Borobudur ki karya agung yang sangat luar biasa. Iya. Besarnya kerajaan Majapahit lan uga tumangkare adat budaya maneka warna kang becik lan endah kuwi wis dadi bukti lamun to mbah-mbahe dhewe mbiyen ki wong peng-pengan, wong pepethingan, men bocah saiki padha pede lan bangga dadi wong Jawa no. Kaya ngono. Merga racake saiki yen upamane nganggo busana Jawa, nganggo basa Jawa ini lak do isin racake lho. Iya. Upamane yen umume duwe anak ki anake diajari karo wong tuane yen ngundang karo bapak ibuke ya bapak, ibu utawa bapa karo biyung apa mak apa mbok ngono kae. Saiki wis langka anak nyekluk wong tuane iki nganggo bapak lan ibu wis langka anane mesti ayah, mamah, dedi, umi, abah. Ha iya, abah abuh. Ha iya ngono kuwi. Iya, mergo ora bangga dadi wong Jawa. Apa-apa sing apik mesti luar negeri, jambu yen ora Bangkok ora marem. Rumput yen ora Jepang ora marem. Iya. Kates yen ora Thailand ya ora marem. Ning kocapa gula Jawa ndledek. Iya, ngono kuwi tegese wong sing ora bangga karo Nuswantara, ora bangga karo budayane dhewe. Kaya ngono ya, Mak. Mula wajib awake dhewe ngacungi jempol marang kabeh para warga masyarakat ing Dungamba sing nyatane samat sinamadan daya dinayan anggene cancut gumregut gotong royong ambangun marang desane satemah desane dadi becik luar biasa kaya ngene anane mung kerukunan lan uga ambabar marang kasantosan. Iya, mula didongakake. Didongakake kabeh para warga masyarakat Dungamba wiwit saking Pak Lurah, perangkat lan sedaya para warga wiwit ing ratri menika ngantos pungkasaning jaman manggya hayu lan rahayu durga mentak kala sirna yuwana basuki tansah piraringan murah rezekinipun kathah barokah melimpah ruah pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah ruah lan ugi kesehatan lahir batin putra putrinipun soleh solekah lan ugi sedaya pinaringan tentrem lan rahayu pinaringan slamet donya nganti tekan akhiripun Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Kabeh para warga masyarakat panitia kaya adat sing wis sowan komplit ya, Pak. Komplit. Iki sak wujud-wujude gamelan wayang saka ngomah, malah iki perdana gawang kelir sing saka Tembaga sowan ana Dungamba. Iya, becik nyatane nadyan ra diukur kaya pas, ora sundul parandene kaya wis jodoh ya, Pak. Kaya ngene iki wis matur nuwun panitia sing wis ngeguhke sangat luar biasa. Gamelan Kiai Berkah Slamet ijo sowan. Iya, kanca-kanca pengrawit nggih jangkep mboten wonten ingkang izin kalebet menika kadang-kadang waranggana. Ya, adate 6 yen ning YouTube kae. Iki kari 5 mergo siji arepe mbayi. Oh iya, kuwi kudu istirahat luwih dhisik. Ya. Banjur arep ngaturake apa kinarya panglipur tandha tresna karo Kyai Kedungamba sing semene akeh rawuh. Alhamdulillah, apike wong nonton wayange ngene iki lho, Nduk. Ora perlu digolong-golongke, ora perlu dibatasi. Sing kakung neng kono, sing putri neng kene. Sawangen lho, ibu-ibu karo bapak-bapak campur dadi siji ning ora dadi perkara kabeh anane ayem tentrem. Orang ngrembug kowe iki agama omong apa ora salinggo karo aku. Orang ngrembug kowe sugih apa miskin kok ning cedhek kuwi karepmu piye? Ora dirembug mergo kabeh wis melebur menjadi satu. Lah apike piyai mirsani wayange kaya ngono kuwi. Ya, sing sepuh ana, sing nom ya ana. Kakung putri ana, nadyan ana sing lanang nom kuwi jejer karo wong wedok nom. Parandene ora enek sing ngambung-ambungan ning wayangan. Nah iya. Tata kanthi apik. Saya ibu-ibu masyaallah, mugi-mugi tansah pinaringan sehat nggih Bu nggih. Nggih, putra-putrinipun dados lare ingkang beneh, dados lare ingkang sehat lahir batin. Jenengan ngagem kudung, mugi-mugi ing ngadipun kudungi mboten sirahipun mawon, ning nganti tekan atine ya dikudungi. Amin ya rabbal alamin. Aja nganti malah kuwalik ketoke dhuwur ngangge kudung ngisor bake warung. Aja. Ha iya. Kuwi rape kaya ngono kuwi ora becik. Iya. Ngaturke apa minangka salam pambuka. Iki nyiras-ngirus gandeng iki dirawuhi karo Pak Lurah ing Panjen Pace. Sekalian Ibu wiwit sore mau rawuh panjenengane ngersakake ya kuwi lesung jumenglung. Wah, lesung jumenglung. Ugi menika tak wacane dhisik, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak Kesi niki kula Bapak Haji Muhammad Teguh Supriyanto, Pak Mantri saking Jawa Pace sing biyen nate nimbali awake dhewe. Ping pindho, Nduk, panjenengane nanggap awake dhewe. Ngersakaken caping gunung gending menika kagem sedaya masyarakat Kedungamba. Ugi sedaya para pamirsa, mugi-mugi saged terhibur matur nuwun. Ya, diaturake dhisik iki. Ben Bu Kesi sing ngaturake. Ya. Monggo Bu Kesi saurunge nembang ngaturke panuwun marang warga masyarakat Dungamba kabeh wae sing tumplek-blek kepareng mirsani wayang nadyan wayang iki seni sing tradisi sing saiki akeh kesenian utawa pertunjukan sing langkung modern nadyan akeh wujude hiburan sing saya apik saya canggih ning nyatane wayang isih ditresnani karo Kyai Dungamba nadyan akeh son horeg jaman saiki. Iya, ning wayang tetep ditresnani karo warga masyarakat. Iya, kaya ngono kuwi. Bu Kesi arep matur piye Bu Kesi monggo. Ayo. Kula. Nggih. Kula mature
Matur nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Kalih sedaya warga masyarakat Kedungombo Tanjungan mriki dene sampun meh kurang luwih 11 udakara 12 taun kula sak kanca lan bojo kula sing ganteng dhewe tasik panjenengan tresnani Bapak Ibu. Angel lho Pak, golek sedulur kaya ning Kedungombo ngeten iki angel tenan. Priyayine lembah manah, rukun, grapyak, semanak ning boten celuthak Pak Dalang. Nggih, leres. Saestu contonipun kula wau teng pondokanipun Pak Mas Yoyok niku wau wonten mriku Mbak Yu garwanipun Mas Yoyok menika monggo Mbak Kesi saking gupuhe kula dugi mriki. Monggo Mbak Kesi, ya Allah Mbak Kesi teko piye kabare kok awake tambah lemu. Monggo Mbak Kesi dipun dhahar unjukane monggo dipun ombe. Tak sawangi ora ngene apa-apa lho Pak ning kono iki. Terus bar kuwi? Bar kuwi ya ampun, kacang godhog seneng aku teko. Terus gedang teko. Sate cemek Pak, Masya Allah matur nuwun. Dereng warga masyarakat lan para bakul-bakul wonten samping wau. Kula ngerti jenengan liwat kalih kula ibu-ibu lho ya Allah, nyetoti bojoku ngambungi sampean ora isin lho. Padahal nek aku lho, Pak. Lah ki tandha katresnan kok Bu Kesi, ngono kuwi lin tresnani karo awake dhewe. Lah nggih. Nggih. Didongake piye Piyai Dumombo? Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kedungombo saking Bapak Lurah, perangkat desa, sesepuh pinisepuh lan sedaya warga masyarakat tansah pinaringan kaberkahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, murah rezekinipun. Amin. Gampang anggenipun pados sandang pangan. Amin. Putra-putrinipun tansah soleh solehah, sukses anggenipun gula wentah keluarga lan tembene slamet gesang ing donya tekaning akhirat. Amin. Ya rabbal alamin. Bu Kesi nek pinter men yen kon ndongake. Pinter mong biyen arep entuk mudin rasida kuwi. Lah iya. Iki diaturake Bu Kesi ya. Iki caping gunung. Ha, sampean sing didhawuhi supaya nyebawa karo Pak Mantri Teguh coba kaya apa? Ya Slitru Sanga. Pangkure dhisik Bu Kesi. Ya. Genjleng kena siap. Kepenak gamelane. Gamelane penak sing nyuwara ya jos, sound sisteme ya mendukung. Ya, lanjut Bu Kesi. Yen mamajeng mung karo janur kuning Bu. Ah iya. Sing bagus-bagus dhewe. Sing jlonet-jlonet dhewe. Sing lemu-lemu dhewe. Lah ontong-ontong giyong. Sing bunder-bunder dhewe. Lah gentong-gentong katir. Lah kacu-kacu leder. Malah kacu leder. Lah aku mbiyen cilik aku digudang karo mbahku ngono kuwi kok. Ha iya, elok. Sejen gedhe dadi ya maling, mantri ngono kuwi. Iya. Lho Bu.
Ya kontes parian wiwit saking Mbak Lia, syukur yen ndongake Piyayi Kedung Amba. Coba kaya apa? Ya Mbak Lia. Pak Bejo. Pak Bejo. Tuku sapi. Tuku sapi. Warga Kedung Amba mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Bapak Ibu gandeng menika ingkang dipun dongaaken panjenengan diamini. Lah gandeng jenengan Piyayi Budaya le ngamini ya ngangge tembang, ngangge nada, ngangge laras ngeten niki. Allahumma amin. Kersa nggih Pak Bu nggih? Nah, kersa. Coba dites dhisik. Allahumma amin. Sedaya kemawon. 1, 2, 3. Langkung seru melih, langkung banter melih. Sing kersa ikhlas banter kula dongake tambah kathah rejekine. Ya. Allahumma amin. Cikru. Tepuk tangan untuk Piyayi Kedung Amba. Wah, Piyayi nyeni, jos temenanan. Mangke yen didongake ngangge parian melih diamini ngoten melih. Monggo Mbak Tri Hastuti, yuk. Ya yo ya yo. Tuku sego. Tuku. Boleh ta Pak Yoyo? Oh, boleh. Jenengan ra tau kula larang. Ayo bebas ae. Tuku sego. Neno. Lawe sambal tomat. Iya. Sedaya warga Kedung Amba mugi-mugi tansah sehat wal afiat. Monggo Pak. Allah. Luar biasa, elok temenanan. Selanjutnya Bu Kesi, ya Bu. Ya yo. Anak ulah. Piye ketularan koclok iki malah. Tuti nyetrem Pak Dalang. Nyetrem ya. Nggih nyetrem niku Mbak Tuti niku. Anak ulah. Anak ulane bojoku. Ayo. Piye Bu? Neng pinggir sawah. Sedaya warga masyarakat Kedung Amba mugi-mugi gesang berkah lan barokah. Ya Allah. Jas elak ya dulurku Kedung Amba luar biasa. Ayo coba kaya iki ya Mbak Birgita. Ya. Interupsi Pak Dalang sebentar. Bapak Ibu kula nyuwun mengke diamini sing banter nggih Bapak Ibu nggih. Ayo iki mergo iki dulure Pak Yoyok dadi ya wenang Murbawasesa. Ayo, Ayo Bir. Menyang Solo. Tuku acar. Birgita jomblo, mugi-mugi ndang antuk pacar. Allahumma amin. Nyuwun ngapunten Bapak Ibu niki obate keri niki. Ayo minal koclokin lagi. Ayo. Kon entuk pacar piye nyatane dhek karo wong lanang ya lenjeh. Ayo ngono kuwi. Gonta-ganti. Ayo. Saya angger tanggapane ngancul dandan dipolke. Ayo. Ayo. Yen nang awakmu nang. Ayo iki lho. Iki ponakane Pak Dalang iki kenapa iki. Ayo iki. Aku nelongso ya sake men. Mergo ditinggal pijet. Wah iya. Ayo mesake ayo iki. Mulai kesel tak bijeti dhewe nang ora ayo. Krana sprene kaya wong wedoke ngono ku ya. Eling ayo. Padha karo aku ya ngono. Mongko wis mbuh pirang puluh taun mesti aku ya katut-katut kok. Ayo ngono kuwi. Nggih. Terus sedaya warga Kedung Amba mugi pinaringan slamet. Allahumma amin.
sampean wani parikan mboten? Astagfirullah. Jan. Wani. Wani? Ya nggih. Niki kula anu Bu, kula pamerane panjenengan ketoke mung sak kucing. Suarane wah jenengan mendhi girap-girap kok. Ayo nggih. Niki namine Sofia, nggih, nggih. Coba ayo parikan. Nyanyo. Mlaku-mlaku. Heeh, mlaku-mlaku. Karo nyangking timba. Heeh. Warga kadang amba. Mugi-mugi bahagia mulya. Ya. Allahumma amin. Ayo iki ben iki pemanasan sik ora apa-apa. Engko lek kon nyuwara kon nembang sak lagu nu lho tenan mari gumun wae. Iya, Neng YouTube wae sing mirsani jutaan. Tak imbu sik neng kene. Lek mateng ben diundhu wong Kedung Amba. Ayo nggih. Yo, kembali Bu Kesi, dintekke sik Bu Kesi. Ya. Ngaturake sing klasik-klasik ya, Mak. Mergo iki Kedung Amba, Nduk. Panyuwunku yen Kedung Amba kudu beda karo wilayah liya-liyane. Ya, mergo apa? Ngelingi mbiyen kuwi cikal bakale sing astana kene iki Suwargi Mbah Panut Darmaka. Kuwi piyayi klasik wayangane jos. Ya, Lah sing jenenge tradisi bersih desa ki ora mung magepokan karo hura-hura ning bab sing sakral, bab sing wigati. Mergo iki isine pandonga nguri-uri marang para leluhur, ndongaake marang para-para kang wis sumare. Ya. Dadi upamane yen kula dipun keparengaken usul, syukur yen kula ingkang dipun percaya taun ngajeng pamene tetep kula sing dalang utawi sinten kemawon ingkang ngasta pedalangan. Yen iso dipertahankan klasik kaya ngene iki, mboten perlu ngangge tambahan bintang tamu, men ana bedane men wong piyayi sak jagat iki ngerti. Lamun to piyayi sing ngerti karo inti carine lakon tidak lain tidak bukan adalah orang Kedung Amba yang tercinta. Ya, ngono kuwi. Ngono ya, Mak. Nek perkara hura-hura engko liyane akeh, Nduk. Ya yen kene ya wis ngene iki wae. Ya, ora apa-apa. Watone piyayi kene ora waleh karo awake dhewe, awake dhewe tetep siap. Ya, ngono kuwi. Ya saiki nanjake iki cah cilik iki mung ora ngantuk. Ayo coba. Aja kaget to, Nduk, ngono kuwaget ayo. Tak celuk, ya cah cilik. Ayo nanjake cah cilik. Coba men ngadeg coba. Sik neng kene sik golek nembang neng kene. Aku pengen dialog kali jenengan. Tak pamerke neng Kedung Amba. Pak Cahyo wiwit tahun 2011 ki neng kene iki wis langganan ya. Ngadeg kok Nduk, jumeneng Nduk coba kaya apa. Nah, iki. Adate Bapak Ibu yen tumut kula niki mboten macak sinden ngeten iki mung ngangge kudung ngoten iki. Dadi upami menika nyinden nuwun sewu gelungane kaya ban Vespa nyuwun ngapunten. Nggih. Ayo Nduk, maturan Nduk. Ayo. Kene sik ben aku iso dialog lek ning kene bapak mati engko ayo nggih. Iya. Tuwun. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Sinden. Nggih. Piyayi ling gemeske kaya nama lengkap sinten nama lengkap? Nama panggung napa nami asli? Duwe nama panggung barang? Nggih. Nggih. Yen nama asli siapa, nama panggung siapa? Nggih, nderek tepangaken nami kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah sing nang iklan kae to, Sofi COD kae to. Senes. Senes. Oh iya, kuwi nama panggung apa nama KTP? KTP. Nami asli. Asli, oh iya. Lek nama panggung sapa? Lek niku Sofi COD. Wah iya. Ayo Sofi COD, apik. Kelas pinten Cahayu? Kula kelas kalih MI. MI. Nggih. Isih kelas loro, berarti umure pinten? 8 tahun apa pinten niku? 8. 8 tahun, masyaallah. Daleme pundi? Selang Plosolor. Apa? Pak Dalang ora cetok. Saking pundi? Selang Plosolor. Oh iya. Sing banter Pak Dalang yah ini wis budheg pancen ya. Selang Plosolor. Selang. Heh? Selang. Selang ya Nduk. Lah iki
nek dalang digetaki sinden ya iki, guys. Nggih, Selang. Kabupaten pundi? Kabupatene pundi jenengan? Ngawi. Oh, Ngawi, nggih. Kok rekake kaya dandan barang macak sinden ngoten niku. Sampean ben piye tujuane apa kok macak sinden? Ben cantik. Wah, iya. Cantik tenan sampean luar biasa. Wah, jos tenan. Tur yo ngangge gelungan nadyan rada kegeden ora masalah nggih. Nek sing penting mriku lak mangkek kembang to. Nggih. Apik nek lek kene kek kembang api. Wah, murub lho. Lah niki sing paling alit lho. Gelungan semono paling cilik ya. Nggih. Oh, alah, Nduk. Ora abot ngono kok nggo ngono. Mboten. Ora pengin muwene mboten nggih. Mboten pun kulino kula pakai sanggul. Oh iya. Iya apik. Lah lek ngencepne ning sirah nang ngangge apa? Paku apa, Nduk? Mboten. Napa? Tusuk ke. Tusuk. Napa ke ya jenenge? Takono Mbak Birgita apa, Mbak? Anu jenenge, Mbak. Napa ke Mbak lupaku? Anu jepit sanggul, tusuk Nggih, sanggul. niku lho. Apa niku napa? Lah ya niku jepit sanggul. Jepit sanggul. Lah nggih. Kok rekake ngangge bayak barang, ngono lho. Wong yo nuwun sewu, jero ngangge kotang ngene Nduk sampean. Mboten. Mboten yo sik cilik ora sah ora apa-apa. Bukan hal yang napa niku negatif mboten, ora apa-apa. Jarike ya apik. Saiki sampean pengen nembang apa njajal aku pengen ngerti. Apa? Ayo. Sing ngeten dangdute niku lho. Wah, nek dangdute. Nggih. Lek dangdut kok syaratnya sampean kudu egolan lho ya. Nggih. Apa iso egolan ora dibokong ngono sae. Wis ora apa-apa, sing penting dicoba dhisik. Ning kudu enek bawane. Ngangge bawa ya. Nggih. Oke. Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Tapi bawane kula dereng diajari. Wah, bawa apa bae ora kudu ninggal katresnan paman liyane ngono sing enek bawane apa Taman Sari apa-apa ngono kuwi. Apa Yen ing Tawang mawon. Yen ing Tawang. Yen ning Tawang? Nggih. Oh, coba kaya apa yen ning Tawang. Bawane sinom ki, Nduk. Sofi. Ayo nggih, coba. Wis saiki rene ora apa-apa, wis. Nah, nggih. Lek ngono-ngono kaya ngono cah sak biting ayo. Ayo coba pamerno ning Piyayi Kedungamba, nggih. Sinome. Ayo. Kok sinom? Lagi bawane kan sinom. Yen ing Tawang to. Iya, aku sing salah. Heeh. Bawa yen ning Tawang. Ayo, bener nggih. Ayo. Wis ben aku sing salah, Nduk, aku sing salah. Nggih. Nggih. Nano, semono Cahayu. Kemengkling kaya ngono kuwi. Ha iya pancen ya cah jos iki. Luar biasa. Terus Nduk kaya apa, Nduk? Sae nggih suara kula. Aku arep nyauri piye sae napa awon apa arep ngono kuwi ora. Ya mesti sae dikeploki piyai sakmene kaya mesti sae suaramu, Nduk. Apik luar biasa. Jos tenan. Ya. Terus Nduk, ayo. Tani. Ayo. Janji-janjiku eleng.
Cacili iso jentit barang lho ayo. Heng. Mbak Tuti angger ngono iki malah heng munggah ayo. Lah iya. Yaudah, sap. Nggih pancen sing kelas loro pamane sok don grogi niku biasa. Neno. Yo. Sumadutre sing tias ingsun Bareng tak sawang-sawangi wajah iki kaya cilikane Bu Kesi. Ayo. Ayo, ngono kuwi mlumpuk ngono kuwi. Ayo. Nano. Mas ingsun sapa sinak sena bumi langit Nano. Piye nyapa? tangi sing tias Pedhotane bener kuwi. Ayo. nganteni ram bulan Nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Sofia, luar biasa iki. Cah kelas loro lho, ngatasi sing kelas loro SD 8 tahun wis iso kaya ngono, elok tenan. Napa ibuke sinden, Nduk, sampean? Mboten, Ibuke iso karawitan ibuke iki ya? mboten, Masyaallah guru. mboten. Lah ibuke napa? Petani jagung. Wah. Petani jagung, ngopeni jagunge bapakmu. Mesti bapake mesti dalang, Pake. Mboten, Bapake yoga pengrawit. mboten, Lah budayawan. mboten. Lah apa bapake? Petani jagung disambi melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang melitur. Nggih, Melitur sampean apa? Ibu. Oh, melitur ibu. Malah ibuke dipelitur. Ayo. Ibumu aja dipelitur, dimelamin. Ayo. Nggih, betok ibu dimelamin. Lah niku kilap-kilap. Weh. Lah ibumu ndi ta? Ibumu ndi ta? Oh, teng mriku kalih bapake. Alah, kok ya elok. Engko sampean pamane kalih Bu Kesi disangoni ya disetorne teng ibu nggih. Mboten nggih, dipek dhewe. Nggih, Nggih tumbas napa? kula tabung. Wo ditabung, pinter. Aja diparingne ibuke ya ndak nggih lebon panci engko. Ayo. Saiki coba kaya apa langgame Sofia. Ayo, yen ning Tawang. Ayo, kudu sinom memang. Kudu. Ayo. Mboten. Nggih. Lah iya mboten. Ayo. Senduk Sofi. Ya. Sekedap, Pak. Nah, napa? Napa dalem? Kula anu ngertos Pak Lurah. Pak Lurah Pak Aryono. Pak Lurah mriki. Ngapa? Ngertos pripun? Ngertos kula? Lah lek ngertos terus lajeng napa? Mboten. Mboten piye? Kula duding. Kula tuding sing ndi Pak Lurah njajal? Oh iya. Ketake tau nonton Jok Kluthuk kuwi. Lituk Pak Lurah ndi? Lah menika. Senes. Hah? Sing golek sinyal. Wah, golek sinyal. Heeh. Apa temu tawere cilik kaya ngono? Sinyale lemah ya. Lah tangane iki jempole dingenekne tak sawang kok kene kaya jahe. Pak, angkat tangan, Pak. Loh, Pak Lurah nang mburi kelir kene temu ingkang mriki, Nduk. Arep nyuwun apa to? Aja nyuwun sangu lho, Pak Lurah entek wis akeh malah nyuwun sangu. Nggih. Engko nyuwun karo Bu Kesi ya. Mboten.
Mboten. Lho, lah kok ora gelem disangoni berarti? Kula nyuwun ibu mawon. Ibuke sampean dhewe? Nggih. Alhamdulillah Bu Kesi ngirit. Lah ya. Lah iya. Wis rasa ngrembug winduk sing penting nembang coba kaya apa. Ayo langgame yen ning tawang. Ayo Sofia. Weh. Sekejap. Ayo. Cuh. Ayo bocah pinter men. Sekejap. Ayo sekedap ra apa-apa. Ayo. Kula tak mimi. Oh Mimi, ayo. Nggih. Ayo, nggode apa iki nek padalang iki apa piye? Ayo. Khusus ayo. Ngelak bocah iki alah. Tuh alah mesake. Ngunjuk air putih, lah Mbak Winong biasanya banyu aki, Nduk. Ayo. Ben powere kuat ayo nggih. Wis ngunjuk saiki, coba kaya apa? Ayo. Sepisan malih tepuk tangan iki bocah ajaib tenan iki ya. Kan elak. Tondo tris. Non? Setunggal meleh. Ya setunggal neh ya kena ning iki tak sangoni sik. Nggih pancingan men sampean saya semangat. Purun mboten? Purun. Nah nggih nyok ditampani. 20 napa 50 mawon ngoten lho. Ngene iki contonen. Lah tak amplopi 20 napa 50 lho Ndeng sinden. Bocah ya apike kaya ngene ya. 20. Nggih, kula kegeden nek nang nek niku. Ya wis, yen pancen 20 iki tak kei 100, susuk 80. Ayo. Mboten Mboten nggih. Ora ditampa tondo terus. 2000.
2000 nggih ning parkir kuwi engko ora. Nggih. Ditampa ora apa-apa. Nggih, spirit sampean. Saestu niki. Saestu kapan aku guyon ora tau guyonnya. Nggih. Matur Arep nggih apa duwite? Nggih niku apa? to. Nggih. Kudu cetha nggih apa aja nganti boros-boros lho. Nggih napa? Kula tabung. Wah, pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan kono? Nggih pun kathah pun kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri, lanange bapakmu. Nggih. Alah, nyanyi-nyanyi ndek Cahayu ditampa nggih. Salim sih karo Pak Dalang, ro salaman to ket sore. Bocah, kok ya rekake pupuran ngono lho. Cul to? Hah? Cul. Kok sik to pupuramu tak sawang, wong iki lek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngoten niku. Malah nyampluk mboke bibite kaya ngono kuwi. Malah wis mboten pareng. Ya, ra apa-apa, nduk sapi. Ayo. Coba. Apa? Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Wah iya. Didangdutne. Didangdutne. Dangdutne. Oke, siap. Coba kaya apa? Pertama dangdut apa langgam sik? Langsung dangdut? Nggih. Ning egolan ya. Nggih. Lah egolan tak tambine 50. Ayo. Coba kaya apa? Ninggal katresnan. Ayo ki ya dipundhut karo Bu Sri Asih sing saking Surabaya. Nggih. Menika dipundhut ki ana bingkisan kaya ngene. Yo ninggal katresnan diaturke karo Sofia, kunjuk dumateng sedaya para pamirsa. Yo pamerna nduk, aja wedi, aja don, aja grogi. Pokoke sing semangat wis pokoke. Sofiana. Piye to aku salah apa neh? Sofiana. Lah Kok aku- Sofito? Oh iya aku salah. Tapi kok. Aku ngeneh 200 gwetun malah. Dikuyo-kuyo karo cah cilik aku. Iya. Oh, dalange gembeng. Wis ora apa-apa aku arani gembeng ra apa-apa wong nyatane aku sarunge TK mbiyen ngangge rokok ayo. Lho saestu Bu, kula mboten kojah mboten ngapusi. Kula niku jane Mbah Sukron niku putrane lak sekawan. Nomor 1 niku lanang Mas Kalingga, nomor 2 Mas Kangko iki lanang neh. Pengin duwe anak wedok direwangi tirakat, laire lanang melih kula. Watak kula jane kaya wong wedok alus ngoten niku asline nggih. Janjane arep dadi wedok. Akhire dadi lanang mergo bahane enten sing turah. Ayo dadi lanang. Yo ninggal katresnan Sofia. Wis gede kok gembeng. Hek to Bapak Ibu. Meneng tak tonyo suwi-suwi ora. Ayo nggih. Ra apa-apa wis nduk, ra apa-apa. Ayo. Yo ninggal katresnan dados. Yo Mas Mbak, yo. Sofiana Putri Jangawi.
diparingi karo Mbah Kakung kuwi. Oh, akeh. Suwun. Nggih, salaman sik, salaman tangan. Salamane duwe pindahan kiwa. Oh nggih. Nggih, dipindah kiwa sik, pindah kiwa. Ah, salaman dicium kuwi astane dicium. Ah, ngono kuwi. Lah niki Pak Waris Sugiono kuwi lho, entukno lho. Matur suwun, Bapak. Nggih, matur nuwun nggih Pak nggih, sembah nuwun, nggih, sembah nuwun. Pak Waris matur nuwun. Entuk akeh to? Nggih. Sing 200 balik rene. Mboten. Lah nggih pancingan kuwi mau guran kok. Mboten. Mboten? Mboten. Wah, iki bae ngerti dhuwit bae. Ketoke mau njale ku 20 mawon. Kula 50 mawon. Alah, entut. Mendhi sing marahi mboke kuwi kaya nggih. Pak, gamelane mantap. Gamelane mantap ya. Nggih. Nggih, mantap. Ah iya, nggih, luar biasa. Lek gegem dhuwit iso kuwenceng kaya ngono to. Ben gak ilang kok. Wah, iya, ilang. Alah, aduh, bocah. Sampeyan nganti gara-gara kuat ora engko? Kuat. Kuat? Oke, lek kuat tak tambahi selawe engko ya. Gara-gara nggih. Saiki istirahat dhisik mergo kopine teko. Ya. Kula mboten kopi niki. Wah, aku nawani yoga-yoga ora sampean ora. Ya wis. Oh iya. Bocah marai gemes ora suwe-suwe. Ah iya nggih, terima kasih. Memang aku gemes. Ayo iki lho kumpul madang karo. Napa? Ganti pora. Ganti apane? Sandinge. Sandinge ganti no. Oh. Mulai karo saci nembang sampean terus boros aku. Barat ya. Mbak Birgita dhisik ya Mbak Birgita terus kaya apa? Men jumeneng Arum Bali. Yo. Berpacu dalam melodi. Yuk. Birgita Ayu Setiani sarjana seni tasih family kalian Pak Yoyok Njodipati. Ya nggih. Pernah apa nduk sampean karo Pak Yoyok? Keponakan, Pak. Oh, pulunan. Iya. Nggih. Dadi iki padha karo jenengan sowan ngene Pepunden ya nduk ya? Nggih, no, Pak. Nggih. Mula lek sowan ngene Pepunden ora usah ngrembug anggaran, ya ta? Lho, ya enggak bisa, Pak. Ngapunten Bapak Ibu, kula niku asline niku iri kalian Dek Sofi kula niku. Lah ngapa? Kula niku nderek jenengan to, Pak. Pirang-pirang tahun mboten nate jenengan sawer kula lho, Pak. Bangeten jenengani. Lah kowe tak sawer gelem. Purono, Pak. Ning enek syarate. Napa? Kaya Sofi. Napa? Dadi gelungamu ngangge ban Vespa, gelem ya? Ayo. Kaya Mary karo cah cilik ngono kuwi. Iya Pak, jenengan mesti ana sinden nyari mesti alah-alah dialem-alem sing lawas mesti dilupakan. Lelaki emang seperti itu. Nek wis entuk sing nyar sing lawas mesti dilupakan. Ing atas iki karo cah cilik mosok ya cemburu, mosok ya iri ngono kuwi lho. Pak, jenengan tuh sebagai pemimpin niku harus adil, Pak. Semua sinden iku kudu ya disawer, Pak, ora nggur satu tok. Apa aku ora tau nyangoni kuwi? Wong bar wayangan nyatane mesti amplopmu ya kandel-kandel kabeh lho. Lho pas niki kok pas tampil kok. Yo saru mosok sakmono gedene disangoni ora. Lek semene iki pantes. Nggih to Pak Bu nggih. Wah. Berarti nek wis gedhi gak entuk disangoni, Pak. Ora entuk saru ora ngono kuwi. Ya wis nek aku tak nyuwun Pak Lurah. Pak Lurah? Heeh. Pak Lurah iki kari setahun kuwi wis ludes entek-entekan.
Ah iya piyayi kuwi mesake kok malah dijaluki renor. Mboten Pak, namung guyon nggih Pak. Nggih piyayi Dumombo kaya ngene iki lho Bir. Nggih Pak, niki kula niku remen sangat Pak mesti teng mriki niku penontonnya niku sangat-sangat royal. Maksudnya niku dari tahun ke tahun niku nggih penontonnya nggih kathah ngoten lho Pak, mboten berkurang napa bertambah, pokoknya tambah bertambah malahan Pak. Nggih. Nun sewu yen wayangan teng Nganjuk utawi pundi kemawon, yen sore limbukan penonton kathah niku lumrah. Nggih. Ning teng mriki enten bentene. Engko bar limbukan isih akeh sing mirsani. Lah, ditenono wae. Apa meneh teng Kedungombo niki tanpa bintang tamu lho penontonnya membludak Pak. Jos. Lah iya kuwi sing pancen spesial Dumombo iki kaya ngono kuwi. Mula awakmu nembang sing apik Bir. Ayo, nggih. Enten pamundutan apa mboten Pak? Sing era sekarang wae awakmu tak bebaske. Ayo. Oh, era sekarang. Heeh. Apa ya Pak? Sing mirsani. Bilih enten pamundutan Bapak Ibu. Mboten. Podang kuning. Wo, podang kuning iki, Pak. Ayo ora apa-apa, wong kuwi katresnan kok ya. Ayo. Ya wis, Pak. Podang Engko kuning. disawer lho, Pak, kaya Dik Sofi ya, Pak. Mboten, Pak. Aja kuwatir engko bar nembang tak nehi iki. Apa itu? Boto. Ya Allah, jahat, Pak. Iya. Ya dibawani Bir, coba kaya apa. Ayo. No. Ya. Nadyan wujud temong paksi No. agawe talineng Ya iya. halus manis nang Suarane apik. Dedeke ya entuk njaran teji kaya ngono bocah ya ayu, komplit. Iya, sing elek tekone. Ayo. No. golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi Monggo dibacotake Podang Kuning. Podang kuning doa terbaik untuk warga masyarakat Kedungombo. Podang adalah burung yang bisa terbang tinggi. Kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedungombo tahun 2025 menuju masyarakat terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Amin. Ya Bir, tarik. Oke, dados.
nuwun Mbak Birgita Ayu. Ya. Nggih. Gubuk Semoro nggih, Mbah, matur nuwun nggih, mengke nggih. Ya Allah, Pak, ternyata warga Kedungombo baik-baik semua, Birgita bae ya disangoni, Pak. Ya. Ngono kuwi anggere disangoni ya dilem ae. Terima kasih nggih Bapak Ibu. Oh, anu Pak, tak gratisi pantun aja, Pak. Apa? Tuku timbo karo jamur. Semoga masyarakat Kedungombo panjang umur. Allahumma amin. Pun, Pak. Ayo wes. Mula gampang entuk dhuwit wong pancen ya raine kaya kotak amal. Napa, Pak? Oh iya, Pak, mengke anu gantian, Mbah, mengke gantian nggih. Nggih. Wah, iya. Aduh. Wes ngene gen lega. Ngene bir. Ini, Pak. Sampean karo Nong ya Nong. Ayo, Teki lah. bonus loro wis sisan. Anu Ayo. iki bonus langsung 2, Mbah. Nggih to. 2 iku kudune ya tambah 100 to, Mbah, Mbah. Ah, wis. Ya Nong ini sisan Nong. Nggih. Nggih, Mbah matur nuwun katresnanipun. Nggih. Gubuk Asmara. Monggo langsung kemawon ya, Gubuk Asmara. Ayo, yo. Tak tung tak turung tung gong. Ayo. Ya, Mas.
Oh, selamat. Ayo. Cetetan sajroning luar biasa, energik sekali. Ayo. Dos, ayo, nggih. Lakon wis dipaket karo panitia, ya kuwi Panji Pamungkas utawa Udan Mas. Udan Mas. Tegese udan ki simbole penguripan, Mas wis ngarani mujudake pandonga kagem para warga masyarakat ing Kedungamba. Muga-muga tansah antuk pengasih saka Hyang Agung ingkang andayani Kedungamba kebak ing Reh Nugroho. Iya. Mula ya kripik gedang kripik tela ya, Mak. Ripalungguhan iki mbacutne gelaring cerita muga-muga lakon sing kababar bisa dadi kaca Brenggala. Ya, monggo tak dherekake.